Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Si dadak melongo. Bersama lagi di Imam Channel, ini cara memotong pohon pisang, mau panen pisang ini. Ini pisang ulin kalau di Ya, Pak. Ya, ora ketang. Lami iku lek 10 kilo ae. 10 kilo yo ora roto. Endi sing ati rabuk 10 kilo kuwi? 20 kilo. Lek 20 kilo ya diratakne ya. 20 kilo gek kelong sak timbot. Abang kae. Kuwi yo ora 20 kilo, kelong. Ya wis kelong. Ha, abot. Nang ya pocak mrabecik lho jare. Rabecik. Kanggone wong wong desa. Iki lek ngetok gedang, lek ora diketok, ora dianu jere ra becik iki. Dibrokne. Ra ilok. Ra becik iki apa bahasa Indonesiane? Tidak baik. Tidak baik. Neh lho palemu anu kuwi ke. Sing ngembleki aku cah. Doyan. Ini daunnya untuk kasih makan kambing. Arite era landeblas. Abang resek. Koyo dek iki sore iki ya nang arit jejer nang sempitan iki. Mane arit marit. Padinya ini baru arite mbak kotol. Apa namanya? Baru ditanam dan tumbuh. Sulo. Are dituku Mbah Parinem. Dituku swidak. Wes gak jajan apa ora, Dek? Wis tuku. Wis tuku jajan bodo apa urung? Ekrek-ekrek lho Pak nang ngono. Aja kono ning ku an plus C. Apa? Iya. Cara dipangane dicepaki. Nyepak ana dhuwit sing oke. Ora dipangane tek iki ora bosok. Ora bosok kuwi kena di. Saleh ning luar kabupaten. Gremis. Apa? Klaras. Lah wong ora klaras kok. Ayo yo yo, arek nyoba tangi aku. Golek klaras. Nyo. Nggih urup-urup klaras. Ta ya wis cukup lho. Ora dadi golek neh kok, ora dadi. Golek silian. Ki lho. Sing hah? Golek oh. Lah ya bodok ya wis becek ya. Wis legine karo kliwok wis setune legi. Setu legi akan pae ngono lho mae marsian. Kliwon. Mae mase. Gek terus ning
nang gunung Selasa lagi rakeh, Selasa kupon rakeh. Wis sik rada. Sik suwi. Sik 15 dino. Lah iki apa ukune iki iki wisane? Buat makan kambing. Nanti mamul barang nanti diomongi mal pasis pasis ini pasis ini pun kaduk mamul ini bau bau ini barang ini ya mai pasis ini mai pasis mana pasis ini ya kulon mai bau. Aku ra tumpang ngertek dulur kabeh ya. 30.000 ae ora ya. Aku ra tumpang nglulur ngono. Iya Rono, gek omong ngono.